Garane wong akrami dudu iki nyapa kan bukan krungu ra mau ngabakan garane wong akrami wong mula dadi wong iki lemu kena ning kudu sehat nggih ya ta semangat semangat iya kudu semangat ayo tutuk benda tutu rupa nanoya hamu ngati pawi tane kuwi dienggo pengeling-eling awakmu dhewe ya bagus nggih gegarane wong akrami iki dudu bondo dudu rupa ya ta nggih amung ati pawitane ngono dadi sok nek milih Kyai Putri iki sing didelok iki piye ayune ngati kuwi iso ngladeni apa ora karo sing kakung setya bekti apa ora ya ta nggih nampa dawuh saka Kyai Sepuh wong ku yang pengen tentrem uripe nganggo lambaran L5 perkara ya ta nggih siji luhuring budi tegese akhlak kur karimah ping pindho lomo ing bondo tegese amal jariyah ping telu lembah manah tegese lemah lembut kaping papat lila legawa kuwi tegese ikhlas kaping 5 lulus raharja kuwi tegese slamet donya akhirat ngono mula kuwi nggo paugeran raimu kuwi nggih Mas Bayu ya luput pisan kena pisan milih calon bojo ki gampang-gampang angel luput pisan kena pisan ndak iso tuker tambah HP wae tukar tambah iki apa rumangsane kok mula nek sing putri karo sing kakung kuwi wis padha gathuk rasane ya bakal urip tentrem kuwi mau nah ayo yen gampang luwe gampang golek bojo kuwi angel ya angel nek gampang wis kaya dituduhke dalane nah ya ta nggih nek angel iki nadyan bendina tek luar bareng sak rombongan luntrang-luntrung nek ora jodoh ya ora dadi oh betul ning nek pancen gampang karo jodone paribasan kowe ning Medion umpamane ya ta nggih engko jodohmu ning ngendi umpamane Papua ya umpamane men saged utuk ya nek wis jodoh ya petuk nah nggih ngono ayo basa Papua iki lho maksudnya ya utuk ayo kali luput pisan wis ngono kok yen gampang luwe gampang luwe gampang yen angel saiki yen angel ka langkung terus tan kena tinumbas arta